itu nek dia tinggal anu. Si aktif tuh si. Pak Narno pedalaman. Aku ya krungu-krungu wis bar dina nek kancane.
Checking dicoba satu dua satu dicoba. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammadin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawallah wa la quwata illa billah. Amma ba'd. Karayen kata terman kawilijengkan soga bakas suara sanudya tansah jiwa wonten karsantika sami waratin kula sakobat. Kadidi ing ngripiniji nenggih ing ari tumplak manis titi mangsa candra sangkala Sabtu Surya kaping 3 November 2021. Dalam panjenenganipun Bapak Swanto Pak Yoga utawi Ibu Suwarni utawi Ibu Nintong Mak Yoga mapan wonten ing tlatah Srawung RT 3 RW kali Srawung Gesi Sragen Bumi Sokowati saperlu asam biwadha putra Sinira genduk ayu Rara Novi Pramesti sarjana akuntansi dalasan Sang Bagus Sofyan Afriansah sarjana terapi seni desain putra calu panjenenganipun Bapak Haji Salam Ibu Hajah Rohimah ingkang wijil saking tlatah Perumahan Aurduri Permai kalih RT 19 RW 3 Mendalu Darat Jambi luar kota Muara Jambi Jawi Jambi sagunging para sesepuh pramila sepuh dalasan para tamu sadaya rumpur kadang sanak pamitran mitra saudara ing kalenggan punika mitayaken dumateng kula kinarya hangraroncen ngadicara pargian kawisudan talidan manrisang pinanganten sarimpit pramila punika sumangga nun kula dherekaken memuji wonten ngarsanipun Gusti tansah emut eling wonten ngarsanipun pangayomanipun Gusti ingkang murwengdat. Ong awik namastu mawasidam sekaring bawana langgeng kukuing ngati yaiku kang kaesti sinaretan laras sing ngati hanyembu pakarti ingkang kaesti wonten ngarsa Gusti ingkang Maha Widhi.
pamunta panjenenganipun Bapa Suwanto Ibu Suwarni ingkang kepareng ngembaning Wungu Sarsa Amiwado putra Sinira Genduk Ayura Novi Pramesti Sarjana Akuntansi ingkang keparing sedya arsa kinepyaken luhur kinarya dadya raja dalasan ratu kaliyan garwanira Sang Bagus Sofyan Apriansah Sarjana Terapan Seni Desain putra jalu panjenenganipun Bapak Haji Salam Ibu Hajah Rohimah. Nuwun kalunun katur panjenenganipun para Prati sepuh ingkang satuhu kinabekteni budi. Para pampan praja marang semaning bangsa serat tansah mamayu hayuning sesami. Katur panjenenganipun para alim ulama Bapak Haji Hajah santriwan santriwati Bapak Brahmana Pandhita Wikuti Biya. Siang ratu tansah gentur angesti tunggal wonten ngasaripun Gusti ingkang murwing dat. Katur panjenenganipun para tamu dengan kakung sumanawan putri kemanggi suka pasuki datang katalumpen para pangladining budaya ingkang endah edi lan luhur. Awujud karewitan jangkep paring tentenger ngluri laras gong tangkil. Kepareng kula hambang toleran to ngadeg sraning driya ngempil anggen handika awan adhar temben sedhan kang sangga kinarya ngraron jeneng ajar kang sampun sinagiting para kangsa. Sinambrama Sang Kusumaya Rara Novi Pramesti Sarjana Akuntansi kang kepareng paripurna anggenira anglurur salira ngaswadana. Tumuli kasuwun panjenengan dalem ingkang hameng ugati Bapa Suwanto Ibu Suwarni kepareng angarih-arih sangernoyu miya saking tepas wangi. Dene ingkang kepareng kinarya dadya cendakan lumaksana patasa kembaran kaparaga anak angger kanita anak angger inara. Pangarih-arih Rama Ibu ingkang kepareng sedya anganti sang Sretna Dainta kalenggaken malih wonten kursi gading dampar kencana. Sawasa kepareng pinarakan kanthi hanggana laras Sang Kusumaya tanggaping sasmita kinarya dadya cantang balunge laku ingkang kepareng ambedol sarat dimanca warna. Kasuwun panjenenganipun Bapa Ngadiya. Datang katalumpen kadherekaken Raka Mas Agus, Raka Mas Sutris ingkang kepareng sedya angasta sekarat dimanca warna sakembaran. Sawise sekarat dimanca warna sampun kepareng kabedel. Tumuli daya lumaksana tumuju tepas wan pinanganten jalu daya daya Sang Bagus Sofyan Apriansah kakang kemanji wonten ing sasana paregyan prapta wonten sasungapanipun bagian kandel sawetawis Sang Ratu kasing adicara majemukan sawetawis. Pinitaya ingkang kinarya dadya talanging adiara saha masraken pinanganten jalu Sang Bagus Sofyan Apriansah saking keluarga Bapak Haji Salam Ibu Hajah Rohimah. Kasuwun panjenenganipun Bapak Haji Sasongko. Boten katalumpen ing mangke mbok bilih keluarga ageng ingkang mijil saking tlatah Jambi. Rawuh wonten Dwi Paraga piniji kepareng. Handhat jari panjenenganipun Bapak Haji Sasongko dene keparengan nampi pasrah kasuwun panjenenganipun Bapak Asrori. Datang katalumpen keparengan nyimbel handhat jari panjenenganipun Bapak Asrori kasuwun panjenenganipun Raka Mas Purwanto, Raka Mas Herman. Lumadene ngadicara lum tinampen pasrah panampi sampun kepareng paripurna tumuli pepanggih pinanganten sarimpit satan ngadat Windi Widana ingkang sinengker mapan wonten tlatah Srawung Gesi Sragen. Kasuwun subangga lampahing kepareng sedya ranatisaken pepasing pinanganten sarimpit nenggih panjenenganipun Ibu Endras ingkang pinitaya saking Kurata Ayu kang mijil saking Ngrampal Bumi Sowati. Paripurna adicara pepanggih tumuli kerubungan jangkep murwakani kerubungan tetimbangan asok kuno kaya dati makbul Bucalandrawina dalasan unjuk urjak sumungkem pinanganten putri
dumateng temanten jalu kaprati saken sumbagane lampah. Paripurna krubungan kelajuran taman candhaipun ingkang hamangku gati panjenenganipun Bapa Sumanto Ibu Suwarni dereng karobanipun kalih menawi pisan sutresna dereng kepareng rawuh wonten sasana pargian tumuli nyuwun sanjata pitulungan wonten karsa panjenenganipun Bapa Sukir dalasan Ibu sinedya panjenenganipun pisan sutresna Bapak Haji Salam Ibu Hajah Rohimah kadherekaken tumuju wonten ing sasana pargian derek mangayu bagya kawisudan tali darman pinanganten saribit sawusta kepareng prapta rawuh wonten ing sasana pasamuan prasajan sinedya pinanganten saribit angsa sumungkem nyuwun tambahing pangestu wonten asaripun Rama dalasan Ibu sinedyaning ayun pinanganten arsa sumungkem mangenjali nanging boten prayogi menawi pinanganten jalu tasih nyeng plating ageman duwung kasuwun paraga pinijing kakepareng anglolos duwung tetuangga ingkang kapiji nuwun inggih panjenenganipun simbah Suhat sawusna duwung sampun kepareng kalolos kapratitisaken pinanganten sarimpit nggenya sumung manganjali wonten ngarsanipun Rama dalasanipun sumbaga lampah nenggih panjenenganipun Ibu Indras ingkang kepareng sedya pranit saking sengkotnya pinanganten sarimpit paripurna suwun tumuli ingkang hamangka ugati sinedya badhe ngaturaken wedharing pambagya Iwana kinarya dadya talange ngaji saking ngarsa panjenenganipun Bapa Sumanto Ibu Suwarni kasuwun panjenenganipun Bapa Sugiyana SPD sarjana pendidikan ingkang kepareng sedya ngaturaken wedharing pambagya Iwana dhateng katalumpen ingkang kepareng hajajari panjenenganipun Bapa Sugiyana SPD kasuwun panjenenganipun Raka Mas Yoga dalasan Raka Mas Soekardi paripurna pambagya Iwana tumuli Rana Prastawa Gati kurmat keluarga ageng ingkang wijil saking tlatah mendalun darat Jambi luar kota Muara Jambi kinarya Rana Prastawa Gati utawi poto pangeston hormat keluarga pinanganten jalut sawusnya poto sampun kepareng waradin tumuli pinanganten arsa gantos busana pinanganten kirap ingkang angka sepindhah dening para paraga piniji ingkang kepareng sinedya ngirapaken pinanganten sarimpit kinarya dadya cucuking lampah nenggih Adimas Kamerun tumuli kadheraken pager bagus dalasan Dumas pager bagus kaparaga Adimas Nuh dalasan Adimas Dika semanten ugi ingkang kinarya dadya pager ayu Dumas nenggih anak ayu Karisma anak ayu Mipta anak ayu Putri dalasan anak Mudesi jagunging pratamu ingkang sinedahan sawusya pinanganten sarimpit sampun kepareng tumuju tilam sari sinedya gantos busana ingkang hamengka gati sinedya ngaturaken bubakan sawetawis wedharing bubakan kawedhar sabda panjenenganipun Eyang Basuni paripurna bubakan tumuli pinanganten sarimpit sowan malih wonten ngarsa ati kusami yekti amung sawiji kakepareng asti donga pamuji pangestu saking ngarsa sagunging para tamu sadaya mugya pinanganten sarimpit anggenya arsa lumbaning ladyaning pembeyan agung tansah binerkahan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Pikan jagunging para tamu ingkang sinedahan Titilaksita Hadicara pasaman prasajan menawi sampun kepareng dungkap paripurna sadaya sampun kepareng waradin tumuli pinanganten sarimpit kajengkaraken wonten wisma pakajangan ajeng saperlu amung sawiji angon tapaken kundur Handika sami yekti amung pamuji pandonga saking ngarsa Handika sami mugia pinanganten sarimpit anggenipun lumbaning nadyaning bebrayan agung tansah binerkahan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan boten kathah lumpen sagunging pratamu ingkang sinedahan kula ingkang pinitaya kinarya dadya pambyawa Rama bilih anggen kula ngesuwing Titilaksita Hadicara Parigyan boten merani penggalih kasuwun Handika paring pangaksama saageng-agengipun. Nuwun, matur. Lho.
Permara remang uswa umyung hamung hambreng Kadi kawuryaning sing leng-lenging griya mangu kung kanduan rimeng Sritinon langening pamiyat busana sutra maneka rengking kencana retna bro Pandira layuku mite sindrang pandresing maruta sirna kumaraning wiyat mantien kumlebeting dwaja Suprasto kayu kaprapal puspita handrahing cite ron katyuping angin kukila ambyar sumebar ilir tandure wosumilir tak ijo
sidhem sidhem permanem remenasa semeleh pikire wening ciptane sajroning alam menep manengkung sumendhe pasrah sumarah mringarsanipun Gusti ingkang Maha Wirah pranyata kawistara ing rikalenggan punika ingkang sampun kepareng pinitaya piniji tumplak manis panjenenganipun ingkang hamekugati Bapa Semanta Ibu Suwarni kepareng sedya sambiwadha putra Suwinira pramila kasuwun Rama Ibu angarih-arih Sang Kusumaya miyos saking Tepaswangi kepareng sedya kakanthi manjing wonten ing sasana Badra Suyasa rengganing para yogung gapura sinungging wikir mahadi cinawi cetha malila kathah sesekaran ingkang manca warna biru bebanjengan kinaya dadi anteping kalbu senela warna pethak katingal sigrak datang kathah lumpen ingkang warna abrit merkata abra lumebet ing gapura wonten serat ingkang kaserat wonten ing sakninggiling gapura padhekahan Serawung RT 3 RW kalih Gesi Sragen tandha yekti wonten janur kuning malengkung lah punika ingkang keparing sedya panjenenganipun Bapa Semanta Ibu Suwarni arsa ngentas pitulus putra Suwinira gendhuk ayu Rara Novi Pramesti sarjana akuntansi pinitaya ingkang keparingi sedya juru paes saking Kurata Ayu panjenenganipun Mbak Yu Puji ingkang mijil saking tlatah Ngrampal pramila datan mokal Sang Kusumaya anggenipun hamaes pasuryanira Yayah Kadya Sari tumurun Rekma cemeng amamanak milih sesinomi Kadya godhog ing pakis latinga kerenggating manggih jangga anyatis pamulu jenar mengko kiris astong gedhewa pinentang pupuh amokang gangset kental ketama manak milis kencet bunder maya lir jinangka lumaksana angestri prana satindak sapecak noleh kering dalasan nengen jroning pasamuan prasajan kathah kadang sanak pamitran ingkang keparing sedya nderek durung pamuji pandonga mugya risang pinanganten ing benjang nyok anggen nyong ipataken jroning bujang tumujuning alam kadewasan tansah binerkahan saking ngarsanipun Gusti ingkang Maha Wikan praptosa ngajab ngingkore prasedya tumuli Rama Ibu paring dawuh dumateng gendhuk ayu Rara Novi Pramesti kadya mangkono wijining lisan kawedaring lati Sang Kusumaya Novi Pramesti sarjana akuntansi dalasan Rama Ibu nira kene nger nini kaki morage ayo sliramu tak kanthi tumuju ana sasana pasamuan prasajan ana kursi gading dampar kencana utawa kursi Badra Suyasa ya mulut nuning Rama Ibu ngesaken dawuh Sagunging pratamu ingkang sinedahan sawusnya Sang Kusumaya sampun keparing sedya prapta pinarengga wonten kursi dampar kencana tumuli sawekta sawijining karya ingkang kepareng kinaya dadya cantang balung
kasuwun panjenenganipun simbah ngadya boten katalumpen kadherekaken Raka Mas Agus Raka Mas Sutris ingkang kepareng sedya arsa nglarapaken pinanganten jalu Sang Bagus Sofyan Apriansah sarjana terang panseni desain putra jalu panjenenganipun Bapak Haji Salam dalasan Ibu Hajah Rohimah ngambali ngatur kasuwun Bapak Ngadya dalasan Raka Mas Agus Sutris handika ingkang kepareng sedya arsa bedal sekarati manca warna nglarapaken pinanganten jalu. Pak Deyoto wah guruku SMKI sek sehat. Cek kelingan. Wis gak dadi guru saiki. Mambiyen guru kok ya bangsane Wido, bangsane Mas Kamto iki sing mulang piyayi siji kuwi. Ya sik timur ora to. Nek nak mampir nggon aku senengane tingkleng. Sik ngrokoti balung ya sik tedas ya. Belok tenan. Arep mampir kabeh tenan kok tak gratisi wis. Nggih. Ana Mas Pongki ora usah kuwatir. Ki bendina mampire ya ora ana. Mangke entik-entik ditampi ompake mawon, srepek kinarya sasmita budal sekarati manca warna. Bawane asmara dana entik manyura Pak Diyata. Ompak ya, De. Adikku lanang iki jare arep mampir ya ora mampir. Ana dongeng entik-entik sita mungkul paten nono ta munggul apa dosane angungkule mring sasama aja di mundak kualat lah iya bener kandamu lali sumber katewasan Rap tumuli daya mentar saking palenggahan nenggih Ki Saraya Jati kaparaga panjenenganipun Bapak Ngadya ingkang keparing sedya arsa nglarapaken pinanganten jalu datang katalupen kadherekaken Raka Mas Agus Raka Mas Sutris panjenenganipun Bapak Ngadya ingkang sampun kasembadan sedya anglir jiwa raga angesti prana tumuju wonten asaripun Gusti ingkang Maha Kawasa pramila datan mokal panjenenganipun Bapak Ngadya mantram sakti kidung suci puji rahayu mugi napa ingkang sinedya tan manggih urbeda yen ana mala bagatan kuwa karana panjenenganipun Bapak Ngadya ing sampun kepareng mon ngasanipun Gusti kang Maha Widi pramila dalan mokal jangkaing padha seblak ing asta mantram sakti kidung suci puji rahayu pangasanipun Gusti kang Maha Widi datan ringaripun datan wigawige prapta ingkang tinuju nenggih palengganira risang pinanganten putri wonten Cemlorot
Sekar sakembaran Yaya Kartika silih pernak sawus cepang Prapta Dayamyak ing sindur sinedya kabedhol ngaturaken wonten kasumandanganipun Raka Mas Agus Raka Mas Sutris tumuli daya-daya saya cedhak lampahnya panjenenganipun Bapak Ngadiya. Tengaraning dure guru kangsa tetek kaya kula ropahan triting trangga esti rekata kang Koco layu sepi tumuli lampah panjenenganipun Bapak Ngadiya kalih Hang Laras Prana dongsa saking lori laras gong tangkir palaran kinarya sasmita gati lampah panjenenganipun Bapak Ngadiya ingkang kepansedya arsa nglarapaken pinanganten jalu
Kasuwun daya-daya Sang Bagus parangaken wonten ing sasor panjenengan nggih Sang Bagus Sofyan sarjana terapan seni desain sampun semuanya Monggo Bapak Ngadya tumuli anglarapaken risang pinanganten jalu wonten ing sasana pasamon prasajan. Palukon laguning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong momong manah rahayu hayuwana ing akulong Rob rantak sumeblak dedel ing gekono wanci bedhug tengahing kawriyan mendung tumiyung imbanging gunung gimawang gimantung pedhot ing tawang kasaputing himanda seta satemasumiri mendung ingkang tumiyung yayah kadya payung ingkang hangyu mindroning pasamuan prasajan wisna dalem panjenenganipun Bapak Sumanto Ibu Suwarni saking katabian lumaksana sapedadar angontapaken pinanganten jalu yayah selo blekiti selo aren watu blekiti semut dalidir datang wonten pedotik sinedya ngayun duk rumuhun Sang Bagus Sofyan Apriansah anggenya upaya datu Ramanira utawi Wahyu Dodo sampun sawetawis wekdal anggenipun dadi swami langkori prasasat munggah gunung mudhun jurang saking tebih papan dunungira mapan wonten ing katang Mendalo Darat Jambi sawasa mangertosi dununging kanugrahan Wahyu Dodo nira mapan wonten ing padhekahan Srawung Gesi Sragen wisna dalem panjenenganipun Bapak Sumanto Ibu Suwarni nenggih gendhok ayu Rara Novi Pramesti sarjana akuntansi ingkang kinarya dadya jatu kramanira
pramila datan mokal Rama ibu ingkang keparing sedya anjumbuhaken ing rasa talining katresnan pinanganten sarimbit pandurung pandonga pamuji saking arsa sagunging para tamu sadaya ingkang keparing kaesti bilih ingkang putra sampun nampi kanugrahan awujud wahyu palakrama prapta wonten sasungapanipun margian kasuwun tumuli daya samekta siaga ing gati ingkang kepareng kinarya dadya talange ngaji saking asa panjenenganipun Bapak Haji Salam Ibu Hajah Rohimah ingkang mijil saking Jambi kasuwun panjenenganipun Bapak Sasongko ing mangking keparengan nampi kasuwun panjenenganipun Bapak Asrori kinarya dadya talange ngaji saking asa panjenenganipun Bapak Sumanto Ibu Suwarni pramila kasuwun para paraga piniji ingkang kepareng ngayahi jejibahan lung tinampen utawi pasrah panampi daya mintar saking palenggahan handika kinarya lumadining adicara pasrah panampa sasana bareng asa sumangga Lun. Sagunging pratamu ingkang sinedahan sawusnya risang pinanganten jalu sampun kepareng prapta lumadining adicara majemuan sawetawis pinitaya keluarga saking Jambi nuwun inggih asmarum panjenenganipun Bapak Haji Sasongko keparing sedya abenajeng kalih panjenenganipun Bapak Muhammad Asrori pramila para paraga piniji ingkang kepareng ngembani wuwus tumuli daya samekta siaga ing gati kinarya lumadining adicara pasrah panampi boten katalumpen khususon keluarga saking Jambi kasuwun mbok bilih rawuh wonten paraga kalih ingkang kepareng njajari karana boten wonten sedahan ingkang lumebet mangke dipun sulih salira kewala keluarga saking mriki sinten ingkang pinitaya boten katalumpen ingkang kepareng njajari panjenenganipun Bapak Asrori kasuwun nenggih Bapak Purwanto Bapak Herman